Saiki aku ning ngarepe perumahan Granggrek Mas, Lur, karo ngenteni dhuwit logur, Lur. Piye ana dhuwit logur lumayan. 100, 500, 1000 karo ndelok wong liwat. Biyen ana wong-wong ayu, wong gak katokan lumayan. Kena dicangking nggo mulih. Gawe wedene bocah. Uhuy. Nek rezeki gak nanti-nanti lho ono wong kayak di 10.000 ya lumayan ya. Sekarang ya. Kene ngembong dilakoni ae. Gak melulu ngoper 1000 subscriber 4000 jam tayang wis kesuwen kayak ngene ae. Oh, 10.000. 10.000. Ya lumayan. Nek ping 10 wis piro. Ya wis Lur ya, pokoknya tetep semangat. Mari isi bensin Lur, langsung berita wis biji berita muter-muter tok nganti bensin wis sitaran alhamdulillah. Masa durung bayaran kok YouTube ya gak apa-apa wis gawe video ae. Sampai ketemu nih. Saiki aku mlaku-mlaku Lur di daerah Pagerwojo, tepatnya di Kapling DPR. Ini bengi rame Lur. Kafe ini ngopi-ngopi cangkruan, arek nom-noman, arek tuwek-tuwek. Wah, ini kene kabeh. Kopi-kopi kekinian yang sekarang jadi trending. Ini kene kabeh. Lur, apa tok mau bayar. Dan terus Lur, katanya hujan nang ini banter.